Para kakung Semara putri ingkang dahat kinurmatan, adicara salajengipun menika kirap kanalendran pramila dumateng Colampah kula aturi siaga. Sumahap samiya prawira satata majuru juru ngeklo sigra hanggelar baris gumelar asri kang wewukuryan samekta datanku ciwa. Lah menika Sang Suba Manggala trengginas kridanira Cinandra pindha lurahing Tamtama. Yuk, ayo Magita kita menika Sang Suba Manggala ingkang gagah piceksa ingkang pinaringan asma Ki Gatot. Ayo saking Laladan Puncel Gusti Kabupaten Pati Bumi Minatani. Yuk. Ah, eh. Saya caket, saya cetha, saya ngalela. Ayo. Suba Manggalane ganteng-ganteng. Ingkang badhe paring palipur saha tuladha dumateng pinanganten kekalih. Saha atur palipur dumateng panjenengan sedaya. Yuk. Prapting ngarsane Bale Asri tindak Suba Manggala nalika wau giyatur saswita kunjuk ing ngersane Keng Pindha Sri Nalendra. Menika Ki Gatot Sang Suba Manggala saking Laladan Puncel Gusti Kabupaten Pati Bumi Minatani Indonesia Jawa Tengah ingkang sampun kawencar wonten ing Laladan Pati Grobogan Jepara ingkang badhe paring palipur dumateng panjenengan sedaya saha paring tuladha dumateng sedaya. Panjenengan sedaya ugi dumateng pinanganten kekalih. Sang saya dalu ngalaras abir kang lintang kumedhap ing titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita rampak runtut suaranya hanganyut-anyut. Menika tawau suaraning pradangga ingkang babar ketawang Sri Nalendra laras pelok patet barang bumiring tindakira sekaring pawiwah hadya penganten sarimbit. Ingkang arsa kirap nulat edi endahing budaya ya santun busana. Sinten to ingkang sinarya hanawong krida minangka Suba Manggala ya cantang balung ya cucuk ing lampah. Menika ta ingkang Ki Bagus Gatot ingkang mijil saking laladan Puncel Ndogoseti Kabupaten Pati Bumi Minatan. Ing wurine Risang Suba Manggala ana talang pati pratiwa manggala ya satria kembar. Kembar busanane, kembar pasuryane, sasat jambi kang sinigar. Tut wuri lampah ira risang satria kembar ana kenya tanggon ingkang samya andon lampah. Menika pataking penganten bang cetthi umpamane pating galebyar pating cumlorot busanane Sri Atmojo penganten sarimbit. Tutwuri lampah ira risang satria kembar ana kenya tanggon lampah ingkang samya nun inggih sawingipun pinanganten sarimbit nun inggih putri Domas. Putri wis kinaranan Domas do kalih. Sama sekawan atus putri 800 kagambaraken sekawan nun inggih putri Domas. Mun manjing untap ira nun inggih ingkang samya hamangun bebesanan. Nun inggih Bapak Kosmin sekalian Bapak Sumar manjing sakjroning gedung busana Sri Penganten miwah para pangombyong adicara kasumenekaken. Nuwun kula nuwun.